Iki wonge gak isan
senengane iku dum-duman mulane mulai sore mang tak karo tak emang sapa ngerti kok mari ngendong aku jadi gimana? Ayo udah nggak nawes tak siapin. Lakar utawi lakar santri matur suwun sanget luar biasa malam hari ini seneng kali budaya Jawa kula tanah nek kaya ngeten kula yakin Ludrung gak akan pernah punah selalu jaya nyatane ngeten iki napa malih begini ajate sunah napa malih Pak Jadi iki kami mboten pisanan duwe gawe Ludrung gawe terong gak ditutupi buka jak kabeh wong cek iso ngrasakno niki bukti Pak Jadi niki didongakno bareng-bareng muga-muga mari duwe gawe seger waras nggih sing penting kok enak Matur suwun Budi Wijaya niki mriki menjelaskan bahwasannya seni tradisi tidak lagi bisa dianggap remeh. Nyatane napa jenengan pirsa piyambak. Penyanyine teko nggawa mobil. Pemaine ludruk teko nggawa mobil.
Lah terus dagelane teko nggih beto mobil. Panjake teko nggih beto mobil. Ana sing melok pickup, ana sing melok truk. Tapi yang penting beto mobil menunjukkan antusias bahwasannya Ludruk bisa menjadi tuan rumah di negeri sendiri. Terutama penyanyinya Nom Nom sing situ iki tas lulus teko menul. Sinten malih Cak Wantosito. Selamat malam rekan santri. Aku tetap benar Sam. Sam, benar gak aku? Nureng gone gone ayu-ayu. Gone ayu-ayu. Bakal bulan lulus. Ternyata gitu. Mana tempe rasane koyo lalang sate senajan anane sing penting kowe ngombe kembang tahu rasane koyo kopi susu ratusan mencucu terus kamu kowe rampak kata maju rasane wong kalane kandeli dan berjuang ke tekan jalur Malangkowo kowe siji aku bangga karo kowe gelem nampa ompo anane wis aku ra bakal kowe ojo sumelang wis aku ra bakal ilang ibarat koyo Budi Wijaya lakar santri istimewa. Terima kasih pada Budi Wijaya luar biasa. Mangan tempe rasane koyo malang lalu sate senajan sakanane sing penting rokok ngombe kembang tahu rasane koyo kopi susu rasa mencucu terus aku kowe ra bakal maju saya bisa rasane
bedayan. Lah iso. Rumah sampah rumah gak bendungan lho ya. Oh iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sing kene kok ayem. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ya Allah, luar biasa. Istimewa Mas Roso. Lakar santri luar Wow, the biasa. best, powerful. Aku sampai terharu. Kok iso terharu? Wah, dan iya koyo nang kampungku Mas. Kamu apa? Alah kampungku gak iso koyo ngene. Nang kampungku ala-ala petuk tanggane gak gelem nyopo. Karo tangga mau nyopo. Mau nyopo? Ambek dulur ya gak iso akur. Karo dulur gak gelem aku. Perut tanggane tuku kulkas awake apa Adem panas. Iya, iya. Perut tuku kalung atine linglung. Bingung iya. Perut tuku gelang Ya, atine melang-melang. penggonanmu Iya, perut tuku ceret iki lho mencret. Sumpah iya. mosok tuku ceret ae sampe ngono mau. Iya. Ya kebacut Lho penggonanmu. atine kenyataane kaya ngono beda dengan wong lakar santri. Beda karo lakar santri ana lodruk rukun sawangan mulai pojok kono sampe pojok kono. Kabeh madhep nang kene. Kok iya kan Ana sing madhep nang mburi. gak ono sing ngadep Kok bumi ana blas. to ana situ karo ndi? Madhep nang mburi lampun to. Lho. Kok katoke dicopot so? Oh moyo iku lho. Lho, dudu sak dudu. Lah apa? Banci usah. Lakar santri. Lakar santri khususnya nanggone Bapak Pak Jadi. Jadi beda dengan yang lain. Beda dengan yang lain. Seorang laki-laki yang sukses di perantauan Kalimantan Banjarmasin. Oh Pak Jadi Pak Jadi. bisa menjadi barometer teladan kanggo liya-liyane. Iya. Yang penting nyambut gawe kanggo anak bojo. Kanggo anak bojo duwe acara hajatan anak bodrok gunane gawe nyenengno wong sak meneh kae. Iso belanjani bojone. Iso belanjani bojone, iso nyenengno tangga kanan kirine, yo iso bahagiano anake. Anake terutama nak bojone. Nang bojone. Bojone ku nang belanjani sedina 500. Mosok Pak Jadi nek belanjani sedina 500, 500. 500.000. Iya, Nanti Pak Jadi, Mang. dikandani kok. Sumpah iya, Aku ro dhewe. Pak Jadi belanjani bojone 500. Sedina 500. Iku terlalu boros. Kok terlalu boros niku gawe ngono lho. Gawe iki lho enak. Iku terlalu boros. Orang kaya penyakit apa penyanyi gawe ngono. Lah, Ya, apa? wong wedok nek dibelanjani akeh, iku bahaya. Bahaya ya apa? Dilu-dilu shopping, Lho. dilu-dilu check out, dilu-dilu melok senam stripis yo. Oh, pas senam stripis yo. Melok senam-senam. Senam. Bojo beda ame bojoku. Lah bojomu. Lah bojoku sumpah di awal neriman. Pak Jadi ki contoh figur seorang suami yang bertanggung jawab. Bertanggung jawab tapi nek kayak blonjo 500.000 kakean. Kok kakean sih? Cece bojoku. Lah bojomu. Bojoku kok karek gak percaya. Apa? Sedina tak belanjani 5.000. Piro? 5.000. Tiga itu apa tuh? Loh, iku jenenge istri solehah. Ya gak soleh, itu toh. Apa? Iku yang anjene kon mupet di pol. Bukannya medit. Kita harus memanage keadaan dan memanage keuangan. Aku saiki ngerti toh. Ngerti apa? Apa bojomu minggat iku apa yang mergo iku. Ojo diomong-omong. Lah kok wis tadi belanja 5.000 sampean murah aku. Lunga kon. Karena si gelem. Kene ya kan si gelem. Alhamdulillah bojoku gelem ya. Masih wong kene gak gelem yo bapak. Katanya 5.000 kayak itu apa toh? Lho. Nyatane 5.000 cukup sedina. 5.000. Iya, Cukup. cukup. Carane ya. Carane isu-isu 2.000 sarapan energen. Sarapane Energen penunjang penunda rasa lapar.
Kasih luwe ya. Kasih luwe. 2.000. Cukup. Cek 3.000. Ono 3.000. Kamangka wong wedok wong lanang nek mangan sedina ping 3. Ping 3. Kon kali 3.000. Iya. Blonjo apa maneh? Makan siang. Makan siang. Tukokno oki jendri. 2.000 maneh. Wis nunda rasa lapar. Karek 1.000. Mangan sore karo bengi kan 1.000 kali 1.000. Oh Bongkon. yo gak 1.000. Ditukang apa? Roma. Jangan marah gitu dong Mas Roso. Lah wong wedok kok gak tukono panganan mbok tukono promah lho. Alhamdulillah cocok. Cocok. Coba sampe. Cocok. Bojomu mangan promah. Loh makan Roma. Alhamdulillah so. Hasilnya ya Hasilnya ditelateni sak minggu kon ro. bojomu Wah bongko. Jarine dokter ini pas tak periksa niku Mas. Ususnya niku melungker. Kakek promak ini. wong kabeh iku ngalami susah. Yo jelas. Pak Jadi biyen yo pasti pernah ngalami susah. Pak Jadi Sadurunge enak mesti merintis teko nisor. wis pastine so. Perjuangan dan doa itu pasti semua orang mengalami. Carane gak ngono to. Kon mateni bojomu. Kamu sesa cocokmu kedukuran. Lho, Lah ngomongane perjuangan dan doa lagune Roma. Perjuangan. Nah, iki tontonan gak sekedar tontonan. Apa? Iki tontonan sing mawa tatanan. Kok nek tatanane apik Ya. iso dadi tuntunan. Lah sapa ngerti kon mari lho kene mulai kon dadi tuntunan. Mau pikir lagi setro. Lho, kan setro aja kuwatir. Jok kuwatir ya apa? Setro kang nggo marep urup 05 nek gelas itu. Iku ngono itu setro iku. Nah, setro sing Iku ngono setro penyakit, Dik. nang kene biyen yo ana wong susah. Ya, carane ku gak ngono. Ya apa? Kon belanjani bojomu 5.000 kok ngene kemampuanmu sakmono. Iya. Aku gak nyalano. Tapi caranya aja dicek promak kon ngeracuni. Lah terus carane kudu yo apa? Ngene carane. Duit 5.000 Duit 5.000. belanjano nang bakul peracangan tuku kanji. 5.000 ditukono kanji. Terus diapakno kanjine? Kanji campuran banyu sing akeh. Terus godhoken. Digodhog nek wis sumet, golek lengser sing ngombo. Iya. Sunten go lengser biar entenono sampe adem. Nek wis adem bojomu anakmu celung-celungko. Mangan kanji. Wis tak lakoni. Kon wis tau. Wis tau sumpah tak lakoni. Hasilnya apik. Loh, 5.000 tak tukono kanji. Bener. Tak godhogno banyu, tak suntek nang lengser. Begitu panas mbok kek nang lengser. Anak bojomu tak celuk, istriku, anakku kemari. Cocok. Hari ini kita makan besar. Lah iku Wah, jenenge. anak bojomu melompok sok. Mm-mm. Mangan kecepet. Kok kaya mentok sih to. Dipangan. Alhamdulillah warek. Warek kok bener aku sok warek. Aku gak bejo. Mari ngono awan-awan. Iya. Anak bojomu dolan nang lapangan layangan sok. Anakmu bojomu nang lapangan pas panas-panas. Panas pisan. Yo. Masa anak bojomu kaku. Iso kaku kabeh Aku yo. kabeh. Lah terus mbok apano? Mudah digawe sok tak gawa mule. Bapan Tak setelikok situ. kaya jari. Ngene. Ya apa? Iku cara pertama. Iya. Cara kedua ono. Ya apa cara kedua? Kene peracangan kene sapa? Tak ono. Sing peracang lho kene sapa jenenge? Mriki wonten sing meracang ya, Bu. Toko sayur. Sinten namine? Sapa? Bando. Bagio. Bagio. Ya, Bagio. Kan saiki dari tukang sayur ayo. Ojo salah lho. Apa? Basi tukang sayur peracang koyo ngono kaji ping 5. Wah, alhamdulillah rek. Lho ngene lho dadi ku mandi ngene ku Bagio ngene iki nek krungu iki seneng ngene iki. Seneng. Lho iya. Itu Cara muter itu sok. Biasa kok sok. carane ngene. Piye? Duit 5.000 kon belanjane bojomu iso wareg. Iso wae. Sing penting trik. Lho,
Ono trike. Ono trike. Duit 5.000 Iya. belanjano nang Pak Bagio. Sak durunge blonjo uripno duit ewonan 5. 5.000 dijono 1.005. Ewonan 5. Terus. Budal nang Pak Bagio. Budal Bagio. Apa nang Pak Bagio kula ajenge blonjo. Kon nek gampang utang. Ya. Pak Bagio mesti ngomong, "Gak usah tok, kon utangan." Ngomong, "Mboten utang, kula mbeto duit." Duit, endi duitmu? Duit 5.000 ewonan beberen to, srek. 5.000 dibeber. Iya nang tangan-tangan srek. Diambakno ini. Ya mbakno. Ya, terus. Pak Bagio begitu matuk awakmu, templekno bathuke. Tek tek. Pak Bagio kan ketutupan duit. Oh iya. Ya. Matane ketutupan. Tangan tengen nutupi Pak Bagio, tangan kiwa gerilya to. Tangan kiwa Gerilya operasi ono bawang bisa. Ono tomat bisa. so, Nolong iku so. Lho, sing penting cukup iki trike ya anak bojomu wareg. alah wis tak lakoni. Kon wis tau. Wis tak lakoni. Hasil ya. Duit 5.000 tak ijono 1.005. Nah, bener. Wah, budal aku nang Bagio. Nang Pak Bagio. Bagio. Belanja, Bro. Motor kon utangan. Sorry, Bro, hari ini aku Ya. punya uang. Terus ya apa? Wah, tak tutuno duit. Lah, duitku. Duitmu mbok tutup. Tak ada. Begitu Pak Bagio mlebu, oh iya. Langsung tak templekno matane Bagio. Gak kecakan kena apa-apa. Oh, tangan kiri operasi so. Bener. Geratak. Geratak. Ono apa iku? Aku iki empung dawa yo apa? Tahu. Tutu so. Iki kok dawa. Menjes. Lho, kok iso ndek dhewe ngene. Dawa. Gembu dawa iso Gembu dawa? Iya so. Apa itu toh? Roti iki bae. Rotine Bagio. Roti dawa kok iso. Masih ya tak bedakno toh. Lah iki ngono. Sosis. Kon gak ditoni Bagio kon. Ajido di Bagio cuk ngene. Kon nyekel bekakas kula kakekmu. Sing penting kon iso oleh. Ya oleh apa nek kaplok iku. Dolan iki oleh. Mulane saiki dicukupno. Wong wedok sing iso dadi daringan. Dibelanjani pira-pira iso mengolah duit iku mang iso menjadi cukup kanggo mangan sedina. Ngono. Iya, ndolek bojo. Bojo apa? Lho nek ndolek bojo kon kudu paham lho. Golek bojo kudu bang. Lah, gak gampang toh. Apa? Ndolek bojo ku ono tengerane. Wah, nek golek bojo ku ono tengeran. Kan mosok gak tau diomongi makmu. Oh iya, aku eling. Makmu tau ngomong. Makku tau ngomong ini. Ya apa? Anakku Wanto, awakmu wis tak sunatno apik. Ya, Sok ben nek golek bojo aja lali tengerane. tengerane. Tengerane sing ulune ketel. Dolek wong wedok. Ora wong wedok sing ulune ketel utamane alise ketel. Nek wong wedok alise ketel, Iku jarene makku setia. oh, nek wong wedok alise ketel, Alise ketel iku setia. setia. Iya kaya bojone Pak Cardi lho. Alise Tetep ketel setia sampai tuwek, sampai tuh sing tetep setia. sampai saitu. Iku nek wong wedok sing alise ketel. Ketel. Ambek anu nak gelek wong wedok sing kulune nang tangan iku ketel. Tangane sing akeh wulune. Tangane sing akeh ulune. Karepe apa? Jarine makku ku nyambel sedep. Masak sak masak yo enak ngono. Tapi makku tau ngomong ngene sok. Ngomong apa? Tapi siji nak ojo kadek rabi wong wedok sing kulune nang sikil ketel. Wong wedok sing sikile akeh wulune. Iya. Aja dirapi. Gak oleh dirabi. Mergane apa? Ganti. Iku 100% iso. Kon nang kebon-kebon mangake banji lho to. Oh gak. Kon digasak apa? Darmanto tonton. Kau koktel iku. Gak ngono to. Ya apa? Nek ndolek wong wedok terutama joko-joko sing ndolek lakar santri. Iya. Titenono. Ndolek wong wedok sing ngandeng-andenge iku tepat manggone. Ono maneh gelek bojo andeng-andeng sing Kon gak percaya. Ya apa? Andeng-andeng iku penting to. Nek ana wong wedok ate
duwe andeng-andeng nang moto. Ojo dirabi to. Apa kok iso? Lho, selingkuhan. Masa wedok nek andeng-andeng nang moto selingkuh. Gampang ngelirik wong liya. Makane bojoku kuwi kok digondol wong lanang. Ana andeng-andeng dhewe moto. Andeng-andeng nang kene. Kandhani kok. Oh, sakmono yo bojoku. Ojo dirabi. Iya bener kon iso. Sing nomor loro. Apa iku iso? Wong wedok ambek duwe andeng-andeng nang lambe. Iya. Ojo dirabi. Apa iso? Lho iku ratu cocot. Kelatuan. Kelatuan. Iya sumpah jenenge. Iya. Bojoku kuwi ngenane yo ngono. Nyelawatu. Duwe andeng-andeng nang lambe. Lah andeng-andeng lambe. Ojo dirabi. Aku dicelak sampai kuru awak iki yo. Iya. Nek kon kepingin golek wong wedok Iya. sing iso dadi daringan, gelem lungguh nang omah, ngramut awakmu, ngramut anakmu, gampang. Sing gampange Golek wong wedok sing andeng-andenge pas go bohong to. gele andeng-andeng bokong. Nang bohong. Berarti bener omongane makku so. Iya. Makku biyen yo ngomong ngono. Ngomong yo. Golek wong wedok sing andeng-andenge nang bokong. Nah, Aku melayu nang pasar so. golek wong wedok. Wah, ben wong wedok tak bukai roke. Ana wong wedok tak buka roke. Del. Oh, del. Mas, Kan wong wedok mbok bukae roke lho, kon gak apa-apa ta? aku pengen roh andeng-andenge tak gak. Bareng mbok bukae sak pasar, Sak pasar tak bukai so. Del. ketemu lho. Alhamdulillah so. Oleh kok. Rai wajur. Lah wong wedok mbok buka nang kono. Nek arek wis duwe bojo dhewe-dhewe tak buka. Kon iku aja gak gampang ngono iku. Lho nang apa enten umum? Nang apa enten umum? Napa ten opo? Tenono. Deke. Deke wong sing bisa. Kalau Sing penting trike. oh, durung piye? Iya. Kula ana buku enting-enting. Lah mesti ngono. Mesti ya. Wong wedok iku mesti makane kok nek duwe bojo, atik gak iso nganut, terutama bojomu dhewe ambek awakmu wani, termasuk gak duwe andeng-andeng nang bohong. Nek bojomu ngono. Bojoku ambek aku nganut. Masa? Lah. Bojomu Ora. Sore-sore wis. kan tak pateni ngono. Aku pengen rono dengan iki temen tak gak. Aja kendelo. Lah terus Menit tak foto nih tak WA. Kan iki. aku yo pengen terus ya. Eh? Sibuk rono andeng-andenge. Gak trimo siji nek iki. Lho, asmauku seneng andeng-andenge. Kok urusan 99. iku andeng-andeng tak cacat. Mas, Apa? ayo boleh. Hah? Ayo boleh. Mulai? Iya. Lho, rumah sama ada cilik aku kok mulai. Lho sampean kan bojoku sih, Mas. Bojo ya bojo, nek kon boleh kaya ngene, didelok ngelakar santri. Aku simin. Apa tuh, Mas? Malu lho malu. Aku kok wedok jenenge iso. Apa? Ayo boleh kok. Mulai lah apa sih wingi kon wis tak kei ping 3. Kon njaluk gaya apa ae kon? Gaya petik blorok, gaya nyambi anyang-anyang. So, Apa? kon wis tau gaya ketek goyongan. Ya apa itu? Ketek goyongan itu. Ya apa caranya? Ayo boleh. Jarine sampean iku pesen lho dimasakno jangan asem. Apa? Jangan. Nek menembe nek masak jangan asem, tiru wong lakar santri. Jangan asem iku ana prai, ana apa iki kangkung, ana kecambah, Ono racun. racun kaki itu. Bokong. Nek prai iki diketoki ndek-ndek, nek kangkung ya diketoki dicambah dicemplungno. Iku bener. Kon gak timun kok jarno wutu. Kangkung joko teko sawah mbok lebokno. Aku mangan jangan asem koyo ngulur layangan iki lho. Ketoki. Sik to, Mas. Aku ku kan yo gak iso masak. Yo. Aku kan yo niru-niru wong-wong saiki ngono kuwi buka bakguk. Bakguk. Mbak Google. Kan temenan nikah 9 lah kon. Baguk gitu. Mbak Google lho. Aku buka ngono kuwi. Heeh. Bareng wayahe iku cara istilah ciri-ciri ning ngono kuwi terus perusahaan entek. Aku yo bingung kan terus ora apa piye. Pokoke bojoku tak jegono pokoke bagi jangan asem. Wah, Asem aku tuku sekolah kuwi tak kabehane. Lolo. Jadi jangan asem iku
asem ya. Kenapa? Arek kok potongane dolan lho ngene. So. Kon nek jangan asem-asem 10.000 mbok cemplung 10 kilo mbok cemplung kabeh. Gak tadi jangan, Dik. Iku digawe bobok. Kayak boboke bathukmu lho. So. Kon kudu sabar. Iki kok aku bojoku jabate koyo ngono mbak aku lho, so. Lho gak masalah. Wong wedok kudu awak dhewe iki opo carane nyetirmu. Tapi aja nemen-nemen, so. Tapi jenenge jangan asem to, Mas. Saiki masih jangan bening ngono kuwi ya aja nyalahne aku. Jangan bening iku yo kudu bayu digodhog bening. Oh iya bener, so. Bener. Kon tau ngono kok bener-bener. Bener bojomu tiba kok gendeng aja nih. Bojoku Kok sak Jangan jangan bening itu ya bayu digodhog bening kuwi. bener kakekmu ngono. Kon durung ro wingi apa nek bongo kuwi. Ngomong jangan bening. Bae gak banyu tok to. Apa? Gawa beling dicemplungno to. Bener bojomu. Tak katheni semua. Timbangane bojomu ngenes sampe kon. Nes. Bener to, Mas? Iya wis bener timbangane kok bongo. Ora ya jangan bening itu ya kudune bening kicring-kicring ngono kuwi. Bening iku jangan banyu, dikai bayem, dikai gambas. Oh, Ngono lho. tulisane bayu kok. Lah wong gukmu mang gak muni. Kok gukmu mang terus ngene terus. Iya. Kon meneh ben yo ngono. Kon doyan aku yo doyan, padha senenge. Wis umur kaya ngene iki ana kelemahan, lemah syahwat. Apa? Syahwat. Kon lemah syahwat. Iya, Wah, gampang. lah iki tak kon tuku jamu sih kon wingi. Kon tak kon tuku jamu apa wingi? Apa to, Mas? Aku wingi iku nak ngene to. Yo. Aku iku wingi iku omong-omongan karo yuk ra. Heeh. Yo to ngomong ngene. Yuk bojoku iku lho saiki tambah usia kok tambah aneh. Bener. Wah, yuk ngono kok aneh men. Budal nang gone pasar menganti. Toto. Nang gone ngarepe pasar nganti ku enek bakul jamu sing terkenal. Nah, itu. Tuku jamu ning kono. Jamu apa sih mbok tuku? Aku dikongkon tuku jamu liceng suwi. Jamu apa? Iya, barang. Kene, barang. Sosek apa? Jamu apa? Sing suwi. Hei, kandhane iku mang curah iku mang ngono. Barang aku takon nang gone Pak Haji ku ya ngomongane. Apa? Jamu liceng suwine wonten apa? Boten enten. Enten tulinu. Apa? Lambemu ngomong apa? So bojomu ketik aku bongko bojomu. Iya jamu leken iku. Ngene lho, Dik. Apa to? Kon wingi tak ambek jamu apa, Mang? Jamu kentul ini dicampur beli kita. Sing bener iku jamu pegelinu ambek pil kita. Kok iso ken apa iku mau? Hei, karuan tukono jamu kentuki. Iku padokan goblok. Loh, wong ancene juga iku ngomongin ngono. Pil kita. Duduk PPI. Nah, iku mau. Kon tuku jamu liceng suwe iku nang ndi? Nang gone ngarepe pasar nanti ngono. Meneh aja tuku nang kono maneh. Aku terus Kon tuku jamu liceng suwe nang nggon aku tak ombe. Entek telu. Aku sewengi gak cengplas. iya, kok iso to, Mas? Kok iso to, Mas? Jawa. Karepe bojoku ngono jamu liceng suwe aku cek bersemangat. Tapi gak cengplas. Malah kon ero. Oyote sing ceng. Tak kaplok iki kon. Kok sing tak banting delosan. Aku ini serba salah to, Mas. Jare aku iki wong wedok harus berusaha. Iya. Besok nyeneng atine wong lanang. Kudu ngono. Iya to. Ngono. Wong wedok iku aja bersyukur meneng ae. Cek gak anyep. Iya. Cek gak dingin. Heeh. Iya to. Aku iki berusaha loh, Mas. Usahamu apa? Aku ya berusaha. Jarene sapa iku Yutin karo dikon ngene. Awakmu lek kate karo bojomu iku rung demen asak balok. Toh, bojomu iki gendeng kaya apa sah? Mangkane toh. Ingenane mari direndemi iki. Aku nang kamar mandi. Apa? Aku ngoyo tak dolek gak ono to.
Sini kanan di mari mbok obani. Iya, Ngene mengkeret kok. jare kok ngono kok anu asak baloke. Tak gaplok lho. Kamu ya desa. Bojoku kok nyubluk. Enak ngene anu. Kok nganut Penganut. Penganut apa penganut ya? Iya. Iya. Aku ngono tok ya saking cintaku nang sampean ngono. Ya iya meneng ben ku tak tukang HP ku gak digawe WA-WAan tok. Kon cek pinter cek hebat terus permainanmu cek hebat meneng ben bukan boket yo. Oh. Aku iki Kok nek omonganku sesuk aku tak kaplok kok yo. cek pinter kok. Mas Uno aja buka-buka wongku. Ngono wis 18 iki to. Ya. Kok gak boleh kon. Saiki sampean katen nanti to, Mas. Aku mari ki ambek Wanto, aku gak mulai begini. Loh, Kon mulya dhewe. lah lek sampean gak boleh ku lho, sampean kali to Mas. Iki wayahe sunah. Sunah. Sunat. Iya. Aku wis sunat goblok. Tahu kok sunat maneh. Kene lho Mas. Sok. Sunah Rasul. Oh, Kon nek gak gelem tak kandani. wayahe ta. Iya. Sepurane, Dek, aku bukan ngenyek sampean. Sampean saiki tak rasa-rasakno wis gak enak wis. Wes tak kei Mas aku lho Mas. Hah? Wes tak tambahin Mas aku. Micin, uya. Terasi. Yo terasi. Meneng ben tambahno gula bathok ya. Dadi esuk-esuk kenen ana drobong semut. Mosok bojomu wis gak enak sok. Piye to Mas aku Wis gak enak. Kon koyo gedebok. Gayamu ku kurang lho, apa ngono lho? Loh, Mas Mas. Heh? Aku itu jare nek sama kuwi kan dijare kan belajar delok-delok ngono. Iya. Aku delok gone sing mau India ngono kan. Wes ngono diterima pengen. Ini kayo. Karepku nek ngono iku pas wayahe. Lah kon dorong lapo-lapo wis ngene dhewe. Aku ngenteni suwe anu men kon mari aku wis pemplet. Kesuwen kok. Bojoku gak enak tenan. Kae. Gak enak. Wis tak incipane kok tak antemi kon lho. Kok iki cek wedi. Cek wedi ambek aku. Masih aja nemen-nemen ngono. Menemen. Bojoku iku lho nyengit mbek aku muring-muringan. Tapi sempet gak manut. Yo aku ngene lho. Kon saiki mulya. Yo Aku boleh. mulai aku ambek Wanto katene nang diskotik kate karo kowe apa sing nyanyi Keroken. keroken kate keroken bener Sopo sing karaoke? Sing karaoke sapa? Cocote rasa. keroken nyanyi lho Iya keroken. karaoke Ayo seru. kate karaoke Kapan kon ngejak aku kok? kon sesuk tak suwek cangkemmu kon lho Kon ngejak aku. meno ae Oh iya. sing penting Oh iya. Sampeyan karaoke iku lho apa Mas? karaoke engko nang uyung kan wates dibuka. Aku nang kono kok nyewa purel. Terus ngono. Purel 5. Sok. Purele gone. Happy papi wapi api sok. Happy papi rasa sayang ngono. Lho aku nang stasiun to. Kasih ndi? Lho luwe blak-blakan lho kono. Jakir. Heeh. Iso ngemi ya, ngemi apa? Sik Mas. Apa? Omonganmu iki mau lho kok gak enak aku. Ayo. Barene golek pura sing iso ngemik lho pacaran sampe niku bendino bengi tak miki lho Mas. Ora piye aku. Sok nek ngemi ngono. Toh, ketoke ngemi. Apa iki? Expired to. Biyen yo ketok wongkul koyo bal. Iya. Saiki kok pas kresek ngono. Yo sok. Buktine sesuk piro? Kon ngene nak kagan. Yo kuwi. Aku mari ndolek purel 5. Mari nang kono karaoke. Terus pere tak jak mulih. Lho enak ae rek. Dijak boleh apa Mas? Ngewangi masak, kokon resik-resik ngono ta? Iku purel tekan kebon iki. Purel nyanyi karaoke nang diskotik nang omah wong 5 tak jak karambol. Lho karambol gak duwe to Mas? So, kon berdosa karo wong wedok. Lah apa? Sing penting dhek nganu. Nganu iki lho. Lho Mas, Apa? sampe jare katene nang Cilantik. Hah? Cilantik sapa? Sampe jadi apa Mas kok kate Cilantik? Dilantik ya apa sih kon iki? Itu Mas,
Aku ngomong ya apa ta? Nang diskotik. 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 Bahasa Arabe, dakas rodis, kakak, takas roti, diskotik. Loh. Ayo to, Mas. Ngene nyanyi lho, ngene nyanyi. Nyanyi lho. Nyanyi. Ae tak suwek lah iku iki kok. Kanggo karaoke. Ku arep wedok iku nang pinggirku. Aku mimi ngene. Mari ngono sing Lah yo to, Mas, sampeyan mendino tak miki lho, Mas. mimu wis gak patek sedep. Kanggo mimi ngene, lho mimi apa? Wis pokoke aku mari ki nang diskotik golek purel gantimu. Kok nang omah kamar ngarep iki kok kosong ngono. Kok ana aja turun kamar. Ada turun kamar. Aja. Kon turu pawon. Sampeyan iki, sampeyan Sik to, Mas. Jarene wong tuwa-tuwa biyen iku nek ndok pawon iku akeh nini cowoke lho, Mas. Lah aku kok diparani nini cowok piye? Kono aja kuwatir. Nini tawok biyen iku enom. Saiki wis tuwek wis gak kena ditawok pisan. Saja aku kudu turu ndok kene. Kon nang dapur, engko kamar tanggone ambek purel 5. Yo. Golek purel iku apa sing bagian nyekel kabel ngono kuwi to, Mas? Arek, kira tampun bathukmu kon lho. Loh, bathuk kula dudu permen, Mas. Angel kan? Angel iki. Angel lah. Ijolo sapi ngono iso. Tak timbangno arek iki kok. Wes pokoke aku saiki kadang diskotik gal dhuwit. Ya duwe. Gal dhuwit. Kok njaluk dua apa bulet-bulet? Dikai iso ngono iso. Dikai, gak dikai minta pegat aku. Aja, Mas. Aku jadi pegal. Ora so. Aku njaluk bojoku ketu karo situk kok dicelatu iki. Bojomu madri. Ya kok biaran. Apa iki? Ya duwe. Matamu garane iku dhuwit. Sopo iki? Kok sing karo sapa? Iki dhuwit. Iki mbok kene aku 100.000 iki. Iya. Kopine tol 200.000. Glagane Purel sito iku regane 2 juta. Kon kei 100 ya pesan digawe ngopi untumu ngono ah. Saiki ngene. pura sampe 2 juta iki lho. Timbangane kakean modal. Iya. Kowe ngombe kopi to? Kopi purel. Saiki ngene ae. Ya apa? Kopi tak gawe ndok omah. Kok aku lek ndok omah tak gawe rok sing cukak. Ambek bintang itu gak apa to, Mas. Kon nek gawe rok cekak yo. Nek bayar. Iya nek kon mulus. Ya, rungokno. Lah wong gegermu wis panut tok. Kon gawe rok sakmene. Lah kaya peta Indonesia ngono lho. Terus piye, Mas? Wis kon pokoke nang pawon. Masalah kamar tanggone karo purel. Iki kurang. Kurang. Enake uripku sosok. Makane kon Karaoke kurang kayak duwe. Lho. Iya. 500 iki mek kenek digawe nyanyi 2 lagu tok. Purele dorong, sembarange dorong. Ini loh, Mas, ya. Lek purel itu 2 juta. Ya. Iki duitmu mek 500 ngomong pucuke tok ae. Apa? Dulit tak ngene. Ya pucuke tok ae. Aku mek 500. Sok, dadi ngene to, Sok. Aku mbok kongen lit-lit ngene to. Iya. Ya karep kok. Tapi ya kan, Lho nek gak sak brongkosane yo emoh aku. duit kuwi loh, Mas. Kurang. Sok, ngomong don kucing Mbak bayar separuh ngono. Kon kok iki kok ngundel ae kon to. Iki nang dhewe ya metu kok. Ciri winginane umur tak obat. 500 kurang 10 juta. Yang kok tak transfer. Transfer. Bongkoe sosok. Lah Wong wedok diploro. gak masalah. Pegatene Dek bojomu mbek aku. Makane iki. Wong awakmu sak meter kotor ngono. Senajan sak meter kotor tetep lincah. Drone bodine wong ngene iki, Drone. Drone. Bokong-bokongane apik kok. Mosok Sok? Oh, kon sapine Pak Nagri ya? Yo. Bokongane apik. Mana anda? Ini dia sing ngene. Iki yang mana? Lho. Srip tower. Srip tower. Gak ngene konten nak ayo opo. Lho, delok bokong-bokongane iki apik. Munak mana? Pulang. Go home. Wah, krik mulak go home. Sampe ngejak hobi pagi. Pulang, mulai. Gak mulai kon tak kebyok
500 iki lho. Mulya. Ya rek wae lho ra. Dodono ae. Salim. Oh, bojomu nyangin ya, cium ngene. Ya. Kowe enak iso. Nah. Matamu kowe. Masuk nganut bokong-bokong kon ngambung. Bokongmu gubiken. Penting kan nganut. Pulang. Sepatu rusuh lho. Dirapi sing api. Enak rek. Hah? Tuh. Kok mbok idoni sih? Kakak iki kok aku gak bawa semen kok Mas. Gak cepat. Pulang. Mulai entenono aku nek mulai kok ya. Aku ngenteni nduk ndi. Entenono kok prapatan ngono kok dimplok wong mendem-mendem. Mulai nang omah. Ya. Kon mentolo sampe bojo. Pokoke bojomu lho ngece. Iku wis api. Loh, kapan nanti kon ngaku iso muni kok. Enak kok ndek bojo koyo ngono so. Ono kok. Bojoku aja apa diketuku pura. Iya. Aku njaluk ngopi ku lho. Diamuk. Bojomu iki. Bojoku Gak gelem nganut kaya bojoku. gak gelem. Pegaten. Aku cinta ya so. Aku cinta. Kan kok lanang opo kene musuh bojo gak wani kok. Kon aja gembol aku gak sampe aku nang diskotik kon. Tapi kan aku dipegat aku bojoan sapa so? Lah, lek kasar iki rondo to. Ngono ah. Iya, Berarti dipegat bapak yo. bapak. Kon wani bojomu. Nek ngono aku saiki wani lho bojo. Wani ndak wani? Muga bojomu nang kene nglakon. Wah, tak idoni cuk. Bagus. Aku Bojomu ade muring-muring karo kon. moreng-moreng mbakku. Keplek ndase tak coklek tak banting. Ica-ica. Tak ica-ica. Gurune tak otek. Bojoku menangan. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah candu. So, gendirwane teko so aku wedi so. Aku seneng karo kon. Sopo ate kok peka. Wah, sopo ate kok ajar. Oga, Sopo ate kok uklek-uklek. ya ini lo sayang. Sayang. Cantik deh. Cantik-cantikan. Kok kakasmu cilik ae kok kakean pola. Tuh. Akal-akal gawe kondom kon. Ya cilik coplok goblok. Senajan cilik tapi endel. Tuh. Kono joyo-joyo bojomu. Kono wong wedok boyo-boyo. Delon tak aku joyo-joyo wantuk. Kakak, aku joyo-joyo. Sik. Prip. Argentina masuk. Kakak, kan bojone tekan ndi? Oleh tekan ndi? Aku lo nemu nang doli. Nemu nang doli. Kok iso nemu nang doli lho? Aduh. Doli ku singkatan goblok. Singkatannya apa? Odol-odol. Apa kon? Ngomong. Doli ku singkatan. Singkatan apa? Jangan nang doli. Doli ku singkatan. Aja nek ngomong odol-odol muli lho. Aku tak meneng ae wong aku satu. Kon berarti gak jujur karo aku to? Kon gak jujur ambek aku. Bokir aku kok apa? Sembah. So, kenapa so? Cuklek aku nemu. Bojomu gawe kathok apa to? Iki ya. Kaya kebeler aku to. Anjane Cak. Selama iki wanita iki gak belandani aku. Aku kathokan lepis lan telu. Tak campur seng. Kayak tabung jidol.
20.000. Bagus. Kon itu piro? Kon iki bojone sapa? Kon itu piro? Itu piro iki? Aku. Itu 500. Arep kon. 500. Duit seragam. Kon itu piro? Aku gak itu piro-piro. Iku kabeh. Iki opo iki kertas? Kon iki wong wedok apa lho kon iki? Kon iki sapa? Ya aku wajar lho, wong aku bojone Wanto. Kon bojone Wanto. Aku 15 tahun, Cok. Sik. Kasar guyu. Wis kok. Kon nek nangis yo nangis. Aku ketut dirapi Wanto. Gak tebel-tebel omenyane. Aku gak kerut dirapi Wanto. 15 tahun aku gak meteng ya. Lu goblok kon to. Kok meteng ya apa sapa padha lanane. Padha sapa. Iki ngono. Wong wedok wanita rainagra. Dokter kaya. Carane dokternya. Ya apa? Nang dokter Baiker iku lho. Oh iya. Lah ya kancane Baiker. Ya. Mami Okta, ternyata Anda tidak bisa hamil selama ini karena kome bojo sampe cilik. Gak iso membuai, Kak. Oh, tadi cilik. Amping-amping dase toknya. Ya ya apa iso malam pertama tak buka podo. Iki bojomu temen ta? Bojomu temen ta? Aslinya aku nek gak didukun ngono gak ngarep aku marahi goblok. Kamu iki bojomu temen ta? Bojomu temen. Kon sing jujur lho. Kon ngomong nek bojomu bongkok ning dester lho. Lho, aku dibayar filter, pen. Kendangin nanti kak belum platrek. Aha, mundur. Tolong kon gak usah rebutan. Rebutan kon iki sapa? Aku wong wedok muslimin ban muslimat. Rahimah wal mu'minat. Nek perkara mbok gawe rebutan, mbok kira aku ndelok bokep geng-beng. Oh, poke. Sing ditawon iku lho. Yo kacau ngomong. Tuwek kok. Aku gak tau delok micet, gak tau. Gak tahu. Micet kok gak ndelok ngono, ndelok. Jare kayak dolek geng-geng. Lambene. Sayang, kok koyo sayangan. Aja kepreman Mas. Telu. Kau saya keprok ini. Toh, aku cak nyarano kepingin saking duwe turun gak melok kabeh sampai iki gak melok kabeh. Yo gara-gara iki. Opone di kabeh? Aku mbelani keluargane iki. Iya. Dikongkon apa iku jenenge? Apa? Dikongkon melok kabeh, gak tak reken, yo gak melok kabeh, yo gak meteng-meteng. Iya. Kok iso gak metu? Aku cobaan melok kabeh iso meteng ya. Ayo Kak. Cemburu bojomu cemburu ngori kan. Cemburu kan. Tambah enak, aku iso bermesra-mesra. Ayo kancane dhisik iki. Iki lho koyo Nutrisari. Kancuk malah jadi wong wedok. Ajar ae wong lanang ngono iku. Ajar, sikat, bro. Ayo, tiga pisan. Wah, mau lihat tuku seragamannya Bapak Jano. Uwek-uwekan pisan. Iki sing jarene mamu gak dirabi mangan to? Iya, Sikile wulu tok. makane iku. Aku dicengin ndok puisis, Mas. Toh. Jaluk duit goblok. Wes aku pokoke jadi duwe. Ah, Aku kakek budelan di kostik. Ambek rasa. Ulang-ulangane raimu. Pertama nang kostik.
Delok duwe aku katene. Sayang, cintaku, I love you-ku. Aku katene karaoke. Kon kate karaoke. Kepantesan raimu kon. Lho kepantes wong aku duwe mik gak tau wong karaoke. Mikmu mati. Mikmu mati. Baterainya sentri nomor baterai loro tis. Wes tak senep goblok. Aku pokoknya juga duwe ke karaoke ambek lewo purel. Apa? Lewo purel 20. Wong kon ngakete Senin Kemis. Kate nyewa purel kon. Bendina. Hah? So, golek limo. Kon ambek bojo aja kasar-kasar ta, Tot. Kon delok bojomu susune sampe klorot sisil. Lah ayo. Yo. Iki lho, lah. Iki susu tabak to. Ono kemitine. Susune kemitian. Kali kala to. Acep-acep. Ono tunggale. Acep-acep. Ambek kok wajib yo. Ajes. Wis kakak prinsilan kon. Prinsilan. Mulai kau gak duit mati gak kena tangan mulai tangan gede. Kau cakap macam-macam nggawa purel barang. Ayo tak tinggal nyambut mulai kau duit tak pada nih. Iya. Aha. Masalah Tot. Kau duwe bojo kok kulkasan ngono. Menurut dhewe sih bojoku kok songgorek. Kon niku nek duwe bojo kaya ngono kuwi niru. Lu rotes lho. Lo dhewe kon Turunane apa rek? turunane naga. Iku turunane naga menungso. Bathokane cecek bae arek yo. Lah kan iki kecemane. Kan aja ngono to. Kan sini-sini ae kok kancamu lho. Jadi apa maneh lho so aku cinta. Kon Tot. Ngene to. Apa? Kon ro bojomu apa kok sampe nganut koyo ngono? Lah, nek apa bojomu iso nganut kaya ngono? Padahal kon yo elek. Cak panut menek hidupno. Apa iku to? Duwe bojo gak nganut didukno. Berarti kon main dukun. Lho. Wong lanang kaya aku, ati lomboan to kaya kon dicai-cai wong to. Gak ngono kon kok wae ngono kae iso. Iya, bulet ae. Iya, gak bulet lho iki. Tapi lakas santri enten dukun abe. Dukun sunat. Dukun sunat to. Dikanyuna tunggu ngono. Kon nek kepengin bojomu nganut kaya aku. Iya. Kon ngalor ngidul, kon lungguh ngadeg nganut carane ono. Carane piye? Lho. Iku apa so? Lho, iki gelang rawis rengah. Gelang apa? Rawis rengah. Oh batasane gelang ngene lho. Gono ayo. Kon nek gak ono iki bojoku wani kaya kon. Sumpah. Lho. Sesuk. Berarti iki manfaate bojo sokno lho. Gawe nondono wong wedok. Sumpah lho. Lho, kaya kucing anakan iki lho terusan. Lho mosok ngene tok gak ono kontrol. Ono. Ono kontrol. Nek kon bojomu kepethuk bojomu, kon langsung matakno montrone. Ngoten kontrol. Montrone wacan. Nek bojomu. Ngene. Cek bojomu ndong ngarepmu. Cek ucapno ngene. Piye ucape? Tung keripik ahai. Tulang bawang. Sik. Bojoku ngelirik langsung senggaplang. Ngono tok. Tambahi piye? gaspol danga digaspol danga pelak yang batuke Kena. kelepek sel. Sumpah kok. Aku wis mbuktekno kon delok dhewe bojoku ya apa kan. Iya, bojoku nurut ya. Iya. Piye maksud? Ayo. Tung keripik apa?
koyo banci kontol. Ahai. Tong keripik ahai. Tulang bawah. Bojoku ngelirik. Langsung madang-madang. Gaspol jangan. Gaspol jangan. Kelep nganu. Tak buktekno omonganmu so. Kediriku tani. Yo, sing dadi Nyatane. tak gelekane bojoku. Ayo. Ngapa sih nyake kerupuk itu? Apa? Sampe iku mau ngapa nyake kerupuk itu? Alamat kerupuk iki tak gawa yo entek dibadok arek-arek. Kok tak ngerti ya? Tak gampang iki susah Bu. Susah ya lah kok. Wis diomongi nek anggota kok usah bayar parkir, ditarik parkir. Loh, anjene wajib kok. Ya gak apa-apa. Berarti aku mah ya ditarik ambal gitu. Kok ya ditarik parkir? Tak idoni mau arek. Terus sama nih goni piye? Yo, Iku kan apa kok kerupuk? aku kan teko kari. Terus Entek sego kare kerupuk itu. Tadi timbangane kerupuk dikerenyem arek-arek, tak gawa mule. mana lumayan ya kan? Lumayan gamane kerupuk. Sampai itu ya Omi, sampai ini aku gak ngerti aku sumpah ngono ta. Kon sumpek karepmu gak sumpek karepku sing penting aku arep. Lo kan kita besti jarene. Kita berteman. Maaf. Grupku ku kaum sosialita. Gak kira gelem ambek grup kaum duafa. Anjene, takone anjene grup aku ya grup kaum dua apa ya ora apa-apa to Mi. Masa aku gak iso njaluk tolong sampean, gak iso juruhat. Iki Bu, cara wong wedok iki wong wedok sing keplek keblinger. Dikai curhat. Terus misalnya ada orang masalah curhat do aku. Sing ngekei solusi lho butrek dhewe. Ayo yo, tak percaya. Ayo saiki tak takoni kon. Apa? Masalahmu apa? Bojoku iku roh sampean. Rasa. Rasa Sing ganteng dhewe iki. ganteng apa wong kaya gemboke neraka ngono kok. Loh, jenenge wong cinta itu tidak melihat koyok ganteng gae wong jenenge cinta ya tetep anggap ganteng. Anjane kon iku disuwukno supaya ketok rasa iku ganteng. Rasa iku ngene lho mikurane apa sih aku dadi wong wedok yo. Rasa budal ngondol ya tak kei duwe. Terus apa ngono iki jarene apa keroten. Apa nek ngarani ngono ki misi nggo wong ngene iki lho apa keroten. Ngemut. Ya ngemut. Lho. Ngomong ngene iki nggo apa, Kak? Ajare wong ngemut kene Mas. Maksudnya ana kabele kagak? Enek. Ana kabele berarti karaoke. Oh iya. Ngono kuwi. Terus sampe tuku pokoke ngono kuwi sing ngene-ngene, segawe mudo-mudo ngene kok jenenge. Purel. Yo. Ngono iku mbok kei duwe. Iya lho njaluk duwe kok namanya aku cinta ya tak kei. Lho, ayo tak gendeng ah sampe ngene iki. Cara sampean duwe tangga, gak kudu sampe pagi bae. Lah kok aku cinta lho Mi. Walaupun hatiku tersiksa sakit, aku ya cinta ya wis lah aku ngalah. Pancen kon iki wong sugih, 7 turunan, tapi keplekmu ku 8 turunan. Kon yo keplek bentuk bengor congok. Ora bojo kate nyewa purel mbok kei duwe. Nek aku ojo sampe nyewa purel, tak racun. Loh. Pura iku panganan apa to Mi? Lho yo. Purel panganan opo?
Ya, Dik. Apa? Purel itu tokol tepung terigu dicampur tepung beras. Kayak ono gula abang. Pipien 3 wulan, ya. Lah mek 100 sawat nomor tamu. Loh, berarti bojoku gawe ngono kuwi geng antek motoku. Kaya ngono motoku. Kaya sing viral-viral. Coba melu mau petai tegumu kon. Piye to, Mang? Lho ya. Soge tapi congok yo. Piye to, Mi? Purel iku wong nakal. Wong nakal. Aku lu gak tau dianu. Aku gak tau dianu. Aku gak tau dijiwet. Aku ora tau dikeprak lah nakal apa. Lho, kon takon sapa? Lah jare sampean wong nakal. Aku lu gak nakal. Purel iki dudu kon tapi wong nakal. Wong wedok penghibur. Penghibur iku Wanita malam. wanita malam iku sing metune pendak bengi-bengi ngono. Kaya lagune Titi Puspa yo. Oh, sing ngene. Ini hidup. Iku tak. Wanita si kupu-kupu malam. Loh, berarti lah kayak sampean yo Mi ya, metune bengi-bengi ya. Tuh. Aku wis gak menggengek. Aku wis entuk pencerahan Pak Yai. Wis suwe gak menggengek, wis tobat. Ya biyen aku menggengek amoro seneng. Loh, berarti kan sampean wis dirukiah yo. Rukiah, setelah aku dirukiah, aku gak menggengek tapi ngermo. Oh, sampean iku ngendrono petek ngumpi. Pak ya, sampeyan ngomong apa? Kok gak tebel-tebel imanku dadi koncone iki. Tak pacul gegere. Kaya jarene sampean wis gak apa ngarani ngono ki jaman ngendrono. Berarti kan ngendrono petek ngumpi. Germo. Lah yo. Germo iku bose begengek. Iku kanene noktomi aku kok kuwi. Kami gak ngerti begengek bose balon. Oh, balon iku sing dodol plembungan kuwi. Ya. Oh, Itu ayu-ayu sih. Ada penyet iya. Oh, no. Lho ya. Sampe yo apa duwe kanca ngene? Hah? Goblok iki. Dilokno goblok lu tambah seneng. Goblok kuwi jarene Pak Deku iku jarene goblok iku wong sing ayu. Ayo. Jadi dulurmu ku 7 turunan gendeng kabeh. Kon kan Pak 8 turunan sampel. Cuk. Mami. Aku kok tuku pecel pencok ndi. Kon iku tak pisui. Lah iku mau. Jarene ngene. Cuk, berarti kan aku kok tuku pecel pencok. Iku aku biasa tuku nang Medion iki. Kon kok satu kupet nang Medion. Nang arep tak ijek kon. Wis gak kreken kon aku mulai tambah stres. Piye to jare sampeyan iki nulungi aku? Kok tambah korek-korek ngono kuwi lho. Kon ora nang dokter spesial, dokter sing gendeng. Lah terus aku dikon nanti. Kon iku tak kandhani. Masalah kan bojomu kurang ajar. Iya. Iku dolekno wong pinter. Lho kene ku komputer iku kan apa dosen. Terus anu ku lho kene iki Unesa iki yo. Unesa terus UNER. Lho kene iki pokoke Surabaya kan akeh. Suwasu. Wong pinter iku gak ngono. Wah, Wong pinter seni. Piye sih? wong tua. Sama tak kandani yo. Yuk kok tembak-tembakan. Bakem. Umure wis 98 wingi mati. Wingi mati. Umure piro? 98. Ah dilungkas kon bongko kon. Jare wong tuwe. Wong pinter gak ngerti. Wong tuwek gak ngerti. Paranormal. Nang TikTok akeh. Pamen. Sama ini tak ada dia. Aku itu aja normal nih. Aja normal. Aku normal wedok asli nih. Aku sekarang Geten aku. Kudu normal ae aku. Susu naik. Kita jane aku normal loh. Kon iku
Wong pinter, wong tuwek paranormal. Kon iki kakek mek gak ngerti iki kebacut. Dukun. Lah wong aku lho ora lahir nang kumpul dukun. Cancok. Iya to, Mi. Lah wong aku ora lahir kok golek dukun iki lho. Aku kira piye? Ampun mulai. Jangan nasu kok. Lho lanjo. Aku lho gak lahir nang kumpul gak lho, gak. Paranormal gak ngerti, dukun gak ngerti. Wong pinter terus marono wong tuwek. Iku kok ndelok juru sowuk. Wong aku lho gak panas iki. Heh? Aku lho gak panas. Kok gak panas? Ini anak tak ikoni. Wong aku gak panas kok cowok iki apa? Wes meneng wae. Jelas to nang kon sedeng bolo truke gak main. Terus Kon ayu tapi goblok. berarti Iki. berarti lu juga buyar. Ya yo kore. Lho, Apa? ngenteni kon iku malah lo terus gak main. Meneng. Aku menang. Nurut aku. Kon gak iso niru aku yo apa? Yo gak iso kok kon banci aku edol. Tiru-tiru akuanku kan sebenarnya wong lanang. Lakon sampean sok gone kebon nang aku kok. Kon gak ngerti aku sapa kebon ku ndele apa? Nekep jangkrik. Mamu. Ngono yo. Ayo meneh. Nek gak nemu manukku tegepen. Meneng. Aku kan Wis mulut aku tak celono dukunku. aku berarti aku kan menang ae. Ya. Aku iki. Mbak Dukun. Mbak Dukun. Yo nang direk dukunku ki yo gak metu. Aha. Ambrit nang kira diganti Pak Jono. Loh, Ada apa? Ada apa? sampe tak omongi. Akeh wong lanang-lanang nunduk nang kono, itu kilo sampe. Pak, aku itu boleh tahu. Telung kilo. Aku itu mendelas. Ya, Mendelas. yang aku dijelekno. Ono dukun lembet. Sing beriba. Beriba. Tadi si berwibawa. Aku yo tolong peno. Aku duwe kanca sugih jenenge Inge. Sugih tapi keplek. Sugih tapi keplek. Keplek dipuji bojone nang karaoke, main judi sebar. Yo dikai duwe. Dikai duwe, dikai duwe. Bare piye? Ya iki gore kuwi. Bojomu kok piye? Bojone Inge. Bojomu kok piye tak kaya? Oh, ora men sowo biyen. Bojoku nurut. Nurut? Aku ngomong apa nurut. Tak kongkon masak nurut. Nurut. Mbah nurut. Nurut. Mantap ya. Iso, gak iso. Untukku iki tambah nono sakno, Pak. Are iki. Iki. Iki lho. Aku. Telusukan. Sampean kudu sabar. Are iki setengah rolas, setengah beras, setengah ketan, setengah setengah waras, setengah edan. Kudu sabar ngomong apa ini. Aduh. Ayo. Oh bener gendeng ya. Aku koncone putri asam urat melu gatal jamur.
Wis pokoke sampe kudu sabar yo apa carane. Pecokan gak apa-apa. Yo. Susu wedi aku. Kok wedi? Gila. Ayo ini. Hei. Oh bisu. Bos isyarat. Ayo. Bisu. Karo omongan kancamu. Hei. Masne meneng ae tak jelasno. Waduh, Kacau. Saiki ngomong. Ngomong. Aku ngomong. ngomong apa? Lho lah aku ngomong apa? Tentang bojomu sing sering menganiaya kon iku lho. Waduh, si Markus ora ucul. Ngomong. Aku disio-sio bojoku. Iki tak. Iki wong sing membantu aku sing nyomok aku. Iki kaya iku ya, kaya sembengane alam. Alam gaib. Ya, Arti salah. iya sing ngene iki. Ada Mbah Dukun iki. Ya, bener. Ada baru sedang ubani topsek. Guyune. Sampai tak mau nambah lu isi. Yo ya aku iki kok panas pun. Ada baru Sedang ngobati pasiennya. Wah. Terus. Kondom. Kondom pakai itu. Iku Mbak. Konon katanya sakit karena diguna-guna. Mekomet badukun dalam demit. Komat kami badukun baca mantra Mekomet badukun baca mantra. dengan segelas Dengan air. segelas air. Pasien malu. Apa jalan kau situ? Banyu-banyuane keplekiran nang rek. Banyu apa iku, Mas? Iya, udah ngono Pak toh. Kira-kira kelakuan. Pakai jimat. Kon remeno dukunku teko Parangkusumo. Ketokane entong. Aja sembrono lho, cilik sego. Apa iki, Mbak? Iki ngono, ketok entong, tapi iki jenenge intil-intile ular naga. Iya, apa maksudnya? Ile kula naga. Lho dudu, Apa? intil-intile ular naga. Mau iku Pak Kutiti kok Ikman. Iku Pak toh. Iku Pak toh. Mau iku Pak Kutiti agak. Saiki aja. Kacau iki. Kacau. Wong loro kok padha gebleke. Ayo Bang. Pakai dua. Dunganono. Ya. Sing jelas nek ngulangi dungane. Ya. Cari iki keplek apa koncone ngelu. Iya. Dan sampe nek ngulangi yo kudu jelas. Iya. Aja sampe iki wong sakmene akeh ngerti. Iya. Mbak. Iya. Dan sampe teko arti. Oh, gak. Iya Bang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kangge mudine iki. Niki dereng mate kok, Mbak. Sampe takem iki lho. Gimana? Bismillahirrahmanirrahim. Iki dicekel. Kira dhisik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bang, tuh. Iku jenengan kudu pacil, Pak. Bu. Ini capek aku.
jenengan sing seneng remo daerah ini. Dadi mandi. Oh, ngono. Iya. Apa iki, Mas? Bang Tot, oyot kolang kali. Siapa yang nyentuh dianggap mati. Bang, bisa aku? Ya. Bisa. Iku boy kok sampai kali. Sak tingkah lain bojomu batinen nek gak iso baten bunga terus langsung mandi. Woi, sekoe teko. Ya. Gini. Ya. Eleng, Ye. ini kan. Loh. Jare ini kok eleng. Loh, wong ini. Oh iya. Kacau. Siapa yang bisa? Ya, Pak. Kotak tangan kon. Bang Tot, Ya kolang kali. Siapa yang nentuk? dianggap mati. Ya. Akhirnya api dongane kok ngremo. Yuk. Wis, nurut aku ben gak disembranakno wong lanang maneh. Iya. Pokoknya iki kok lek bojoku marani aku goleki aku, berarti aku kudu jahat ya. Kudu jahat. Tapi Kudu apa? disipelin. Hah? Disipelin. Iya. Terus lek gak Langsung tapukno ndase. tapuk. Heeh. Yo, mulai duri. Bocor. Bocor. Semakin bocor semakin apik. Oke, ya? Oke. Adi, yo, pokoknya terus teko. Tapuk. Oke. Yo, Mas. Mas. Kamane dibuat. Yo, bisa. Iki pilih naga lho iki. Bisa. Kone adang iku malah yo kene malah jagongan aku kate mbadok karo badokan iki lho. Loh, aku jane ku yo katene adang, Mas. Lah iya. Wis karo mami ku dijak omong-omong. Tak pekan lho. Badok apa gerakan badok ngono lho. Kok mangan brakel maneh koyo Iki tapukno goblok. Yo aja. Tapukno. Kone kepengin entong sing apik tak tukono meneh. Entong bosok ngono mbok gawa lho. Yo kandhani Mas, aku jare yo kepengin tuku magicom sing anyar. Lah iya. Tapi aku yo jane ku yo nggo ngene iki aku gawe. Ayo apa sini gaku lah. Kon tak ajar dhewe sik. Kodok langsung lakuin pelek. Bang. Aja. Bismillahirrahmanirrahim. Kate mbadok kakon bismillah yo. Gak sakit bismillah. Kate badok. Bang Tot. Enak Bang BRI, cicilane mek siti. Bang bayar. Lah iya. Biar itu bang bayar. BCA. BCA. Lho kok akeh mentok. Bang Tot. Kaya kolang kali. Kate Siapa? gendeng. Aku jane gak gendeng, Mas. Lah iya kok iso dikono kok bojone. Ya ya to. Pemirsa sekalian, Boleh wis. sampai aku tidak bisa membayangkan ketemu konco-konco kayak tae ini. Kalian buat kita. Teman, yakin? Kan kata apa sih kon iku? Menang aja. Bang Tot. Kaya kolang kali. Siapa yang untuk Bayar kali. Ate sampel. Sayang, Coba aku melenyek aku. kan aku boleh kayak pelarap nih.
Sayang. Gak suka. Aku gak suka. Aku seneng ngene iki kok aku tentang. Iki sing dadi rayu kon. Gol to gol. Tidak. Hah? Aku tidak mau. Aku tidak mau. Ayo Dik, wayang tak entuk sampean. Kan timane bentuk mami. Sampeyan timbangane ketuk aku untuk mami. Gak enak padha nuntupi. Sampe cinta enggak ambek aku? I love you full. Ngambung kengkul. Aku kan mami. Hah? Aku kan mami. Mami, Yo. tangguh. Yo. Ayo tak tonyo matamu kowe. Raimu kok sentolong. Titi ae. Ojo. Ngambung kengkul. Titi ae. Kok tak bukan nabungan. Titi ae. Serok. Masuk ke mana bojoku pajaran. Ah, gendeng kok. Sayang. Sok. Sok. Kayak mau. Ya, ya. Koyo mau apa? Koyo mau apa? Siapa sih? Kon ternyata mulai wingi tak kon mulai gak boleh-boleh blangkran. Nanti kon. Lara, siap. Nanti kon. Sok, kayak mana sok? Nanti. Nanti bicara sok. Kate lama mbek aku. Tak wacana dong, ah. Apa kon kate mau coba? Tak wacana dong, aku boleh mari. Cak wacana apa? Apa mang ngocoin mang? Sok. Apa? Ngocoin apa mang? Sekarang aku kan gremet-gremet iki kok. Apa curang? Aku kenal Veronica kok. Di zaman dahulu aku kenal Veronica kok. Una so, iya mangke. Ayo. Kon boleh kok duit agak. Aha, aku ingat. Tong karipet atulah ke bawah. Bojoku ngelire langsung matang. Gaspar, jangan. Di Gaspar jangan. Ayo aku. Lalane jagat. Aduh. Aduh, Cak. Aduh, Cak. Boleh Cak. Aku kedengeran Cak. Boleh Cak. Aku mau dono Cak. Yo tak ya mek. Ayo, kon wis gak enak. Boleh aja nek gak enak Cak tetap ndok Cak. Hei, aku nyelang gelangi demi lu ae. Sing sopo sih sopo? Mulya tak kayak gelang. Gak apa-apa sampe nyewa kurir gak apa-apa Cak. Aku sayang banget. Ini juga. Gelangi itu Kok iso? Jangan keluarkan antem kok. Rame-rame aku. Ora rodi. iki dalam gelang iki lho, Pak. Tolong jiwa asma ji, ada geger ji. Aku melu masalah dongo Pak. Dongamu mau ji. Waras. Rumah tangga gak usah dukun-dukunan. Marahi gak awet. Sing penting itu donga nang sing gawe urip. Aha. Supaya rumah tangga tentrem ayem. Wis sing durung ayo hati-hati. Ayo tadi Oh iya, nang rumah Pak Jadi. Pak Cati. Nang Budi Wijaya.